nyebar godhong korone sabar sawetara dik kowe cah manis wong kesusu akeh wis mesti kleru sabar dhisik dik aku ra bakal mlayu Becak Solo. Lagunipun Pak Mantos. Oke. Becak Solo. Aku pengen nembang-nembang lama awan ini. Becak Solo. Mlakune alon prasaja koyo sing nyopir sopan santun tata krama kencotane kadek mantep ora ngersula tumpakane ora nyuwara menehake rasa tenane lho Mas becak Solo rino bengi datan kembang wirawiri golek penumpang upaya ora ninggalke peraturan sing wis ana becak Solo nyototan gawe kuciwa iya Mas ya ta sisih pundi tenayu niku ketok melok-melok bunderane niku moten bunderayan Banjarsari Pak becak kula numpak bola-bali ndika purun kula bayar kalih Purun bawon angger kula mboten rugi nyopir becak rino mengi golek rejeki iya enak to ngeleki kendangane Pak Makno biyen. Ya. Becak Solo mlakune alon prasaja sing nyopir sopan santun tata krama kencotane kacek mantep ora ngersula tumpakane ora nyuwara menayake rasa becak Solo rino wengi datan kembang
wirawiri oleh penumpangmu poyo upo ora ninggalke peraturan sing wis ono becak solo nyototan gawe kuciwa ngoten bundaran Banjarsari Pak becak kula numpak bola-bali nika purun kula bayar kalih niki purun mawon angger kula mboten rugi nyupir becak rino wengi golek rejeki Makasih Bu Suhin. Buka tembang lama enak loh. Jas. Kanca-kancane style anyar lho. Apa? Amit-amit. Oh, tenan. Ayo, wong loro. Entertainment. Ino. Sapi sedaya kemawon. Makasih ya. Matur nuwun ya, Mbah. Sehat-sehat sedaya ya Allah, panjang umur. Oh, nggih. Matur amin ya Allah, sehat-sehat. Asik boy. Bersama Blend Audio Sound System. Kawan-kawan SRGK Enterprise Indonesia. Sawi
suwun nyaket kalian temanten foto dokumentasi sumangga. Informasi pengumuman Kang Mas Nulat tolaku rada maju diajeng nang kene Kang Mas tomo diajeng terus mlaku alon wae men kaya ketoprak lho mlaku ke alon-alon. Lagi ki alon lho. Wah, nyanyine mati-matian. Apa? Ora nggo sendal. Ning bareng ora nggo sendal ketok asline kuwi. Apa kuwi? Tak pikir lah raine ki rayu banget ta. Heeh, jebulane jempole malah kok jahe ngono kuwi. Tungkake ketera. Ora. Tungkake meletak. Oh. Wis sing meletak ra gur tungkake. Lah terus sapa? Liyane ana sing meletak meneh. Ya tangan, ya lan liyane. Sembrono. Ayo, monggo. Tutuk ke Yaji, monggo. Apa to? Wong agung ing ngeksi. Seno pati yo ben pinter ngetoprak kaya Burina. Diajari diajeng gandelan ning ati. Dalem Kang Mas. Gumlaring jagat raya ki datan ana wanita sing bakal tak tresnani kejaba mung kowe ya, Dik. Apa ya tenan to Kang Mas? Insyaallah. Kok nganggo insyaallah lho. Lah ora kepepet. Lah ya kan gur etok-etoke ngono lho. Oh iya. Yayi. Iya. Menika nyarengi piyambakipun Bapak Camat ingkang badhe kundur. Oh nggih, nderekaken matur nuwun, Pak. Nggih. Ugi Bapak Kapolsek. Oh, masih ada acara lagi. Oh iya. Terima kasih. Ngatos-atos ndakipun sampai
ketemu di lain kesempatan atas nama keluarga besar Jee. Mangkan bawa Ya, Cawas ngaturaken matur nuwun awit panjenenganipun ugi kerawanipun Bapak Camat, Bapak Kapolsek menyempatkan hadir dan rawuh di acara Gebyar Kemerdekaan Republik Indonesia bersatu untuk maju bersama warga RW 04 Mangkan Bawak Cawas Klaten nggih. Ya. Kepati aman